Nya, dene mang apa? Jeneng selang tangan lho, tak nendok, barang kan ndok, tepung terus bareng. Aja, aku wis duwe ndok. Wis ben iki tok wae rasa golek ndok liyane wis iki. Kowe pengen ndok ora yuk? Heh? Pengen ndok. Ndok apa? Nih kok kan ndoke Pak Seno. Duwe napa, Pak? Duwe. Pinten? Loro. Ndok apa loro ki? Ya mengku ora netes-netes tak ngrem ya ora netes-netes. Tak nggo mengkurep ya ora netes-netes. Mbuh, iya. Ayo Mas Budut. Kacamatane ucul siji saplak. Iya. Pokoknya mau kok ngubek wae ora. Iya. Iya Mbak dibawani lali janjine saka Pak Kadus Pak Suparman. Ya monggo diaturake ya. Dina Minggu kang tak anti Wis cilik mbiyen. Ki wit melu aku ke kelas 2 SD kono. Oh. Ya mbiyen lagu-lagune ya lagu-lagu campursari, saiki wis mulai iso nyinden. Oh iya. Wong mbiyen sik ndandani ya aku, sik ngedusi ya aku. Iya. Saniki kok mboten. Ha saiki arep tak dusi angel ra jamak-jamak. Angele nggen pundi to? Nyok emah. Iya. Peng sami mawon lho. Ya ora ya. Nek saiki gelem tak dusi aku mesti luwih telaten ning ngeloso. Iya. Iya. Tina mune ngaya mong lali jan jine Anane pijer anane pijer moya pinter golek alasan iki cakepane Aku
Panyuwunan saka Pak Kadus Suparman. Ya. Ya ming bedane nek bapakku mbiyen seneng ngulur kambang, nek Pak Parman iki seneng lali janjine. Ya. Ya ora apa-apa, Mak. Wis biyaine sing ngendi? Mas ora iso niteni, Nok. Ya. Aku urung prisa. Ya, ora dadi ngopo. Matur sembah nuwun. Mbak Agnes sing wis kepareng ngaturake lali janjine. Ya. Mbok menawa mengko tambah meneh. Iya. Iki wis akeh no. Nek upama digabung karo piyai sing padha mrisani nang kene iki wis luar biasa. Ya. PWKS Live, channel PWKS Live li mrisani wis 11.000 piyai. Ya. Channel Dalang Sinombo pira? Channel MC Mata Coplok kuwi mbok pira ora ngerti aku. Dulur kula nang ae jan. Nyenengke tenan bocah iki semanake Raja Macak iya. Mas Putut Wijonarko iki putrane Pak Manto, rayine Pak Mantep. Oh iya. Nyane iki ya dalang ya. Ya iki lagi mengembangkan apa jenenge iki YouTubers no. Iya. YouTubers nyetel YouTube long tulusudan bers iya. Iya. Ayo iki ning pamundutan gelang alit iki diaturake Mak. Ya. Ayo Ting, anting lambangse. Ya. Kiai saka Banyuwangi iki nok sinden sekolah ning Institut Seni Indonesia Yogyakarta. Oh iya. Dasare putra dalang kawentar. Putrane sapa? Putrane Mas Sun Gondrong saka Tulungagung. Oh iya. Ayo gelang alit, kowe ngaturno gelang alit sing gagrak cara nggonamu kono dibawani. Ya. Bawane no, Pak De. Ayo mambiat mayo no. Mambiat mayo. Ayo. Mambiat mayo Suarane kok kaya kurang los. Iya. Watuk apa ngapa? Watuk. Hah? Watuk. Watuk kok mangkat. Dikon. Sing ngakon sapa? Pak De. Pakde sapa? Mantri. Oh, ya ora apa-apa. Semangat le nyuwara sing semangat kaya biasane kae. Heeh. Kok ming hoo piye to cah? Nggih. Ya, ya. Gending belah
Nuswan ambakno mincing kok kaya ngono ya angel ngono kuwi nek ora gulu terlatih wis ora iya banyu Banyu wangi yes wetan iki dong apa lho nek cara Banyuwangi ngono kuwi jane wetan segara terus ngono sing bengok wetan ngono kuwi no oh nganggo cara ngono kuwi get-geti wong urip iya lor lan kidul lor kidul alas terus kowe aja kaget kowe mboten kula pun terbiasa kalih Mas Dinku oh ya wis ngono kuwi jenengan nyok ngaget-ngageti niku lho Pak iku jan ciri khas nggonanmu ya ngono kuwi kok Kang rasa gugup wis anggere nyanyi terus kok. Wong kowe iki wong Banyuwangi kok malah krungu kok ngene kok malah bingung. Banyuwangi apa Banyu Meneng? Banyuwangi kula Pak. Nah, ya malah aja kaget kok ya. Ora. Yo. Ora kaya wingi kae kowe arep nyuwara ngene iki malah. Ah, malah. Titik kok. Titik apa? Titik ning nyebar. Ya terus. Belam miangan. Ya, mangga. Tanah endah ku melaring ku meyaring ki ngapa ta ora apa-apa ora ya
Gumelyaring Taman Sari Nusuan Ya, mangga. Gelak ait dados.
Oh ya, Matur sembah. pun Pak De. Saka Karang Taruna jaga Pak Bucangik sak rombongan ngaturaken sugeng rawuh. Kula saking grup Karang Taruna dan Taruna Bakti. Lelagon menika kula tujuaken dhumateng Mas Arianto sekalian dan sekeluarga. Lagune apa? Lah iki sing angel ning kene iki no 1 rembulan, 2 angenteni, 3 pring kuning. Ya. Iki nek rembulan iki ora iso nek Mboten saged. Isane ya ming rembulan kamu datang ngono kae. Puisi ya. Kaya nggon masih. tawa TV kae lho mian. Ya. Berarti ini angenteni mawon. Angenteni coba kowe nembang klasik. Ya. Oke, belok 6. Barang kok ya. Mboten angenteni Pak Mantep. Oh, nggih Niku, nggih nggih. Angenteni Pak Mantep. Nggih. Ya. Mbak Mantep rawuh apa nggih kok dinteni? Pak Mantep niku saudarane sik rawuh. Heeh. Mangga. Nggih. Mingkar mingku rengo Ya. Akarono. akarono karenan marti Sinupa. Sinupa Sinukarta Mreh Kretarta Pakartine ngilmu kang tumrap ning tanah Jawa agama gemeng aji Ya. Mangga Mbak. Angenteni Nggih. karya Bapak Mantep Sudarsono. Ya, mangga ya. Tetepotan sah sumandi
Matur sembah nuwun Mbak Elisa. Ya iki sing dikersake Pak Ariyanto. Sinden sing saka Tanah Sabrang. Iya, sinden sing saka Sulawesi iki no. Ya. Mulane dhek mau omongane rada cedal-cedal ra karo-karuan cara Jawane ora pateka cetha. Ya. Ning ora dadi ngopo waton seneng karo budayane awake dhewe. Iya, ayo diteruske, Mas. Wancine saya ngoyak. Ya. Tak aturake sepisan meneh kok gek diteruske lakone wis setengah 1 ya, Nak. Ya. Mengko ndak malah lakone ora kecekel. Ya, arep ngaturke apa? Iki tak ngaturke sindenku sing jumbo-jumbo loro iki, Nak. Ya. Sinden jumbo. Mbak Ayu karo Mbak Tatin. Oh iya, ben jumeneng nang ngarep ya. Sing gedhe-gedhe mau do gojek wae mangan gojek. Ya ora dadi ngopo. Engko nek ora omong ya merem. Ha ya wis. Ya monggo. Monggo Mbak Ayu. Ming mlaku suarane mak. Suara mic kuwi mic dipindah kok. Kan nek suara rangkepan. Suarane apa? Ora apa-apa. Kowe senengane genah-genahke ana wong ngomong kok digenah-genahke ora. Nggih tak genahke. Sing kabar waso, Pak. Ya, siap. Mugi tansah sehat. Amin. Kuat le ngomong anak buah. Anak buah sapa? Lah duwe ora? Iki maksudnya kanca-kanca iki apa? Nggih. Iki arep tak bubarke kok iki. Lah keng napa? Akar ganti anak buah aku apa? Iya. Ya ora apa-apa. Ganti buah anak. Heeh, tak bubarke. Ya. Nggih pokoke mugi panjenengan tansah sehat. Amin, sing dijaluk pancen kuwi. Nggih sing penting sehat. Ha iya kok ya sehat kok ora ndedek. Ya ora nek sehat bisa golek duit. Apa mengarep gleleng tok, awake ting pedhekol ning ora iso tuku rokok. Ayo cilaka to. Sehat, pokoke lancar rezekine, sehat lancar piturute. Kale le pelit disuda. Piye muni piye? Le pelit disuda, le galak disuda. Kowe lagi enak tak rasake omonganmu lho, Gin. Lah pripun ta? Ngucapke selamat ulang tahun kok entek-entekane le pelit disuda, mbok le omong pelit ki wis. Anjenengan pun sakniki pun tua to. Juk ngapa? Ya nek tua iki ya semeleh lho pikirane rasa mikir aneh-aneh, rasa justru tua ki ana hubungane pelit karo ora. Lah kok saged? Lah aku ya butuh dana besok hari tuaku to, butuh nyarengi. Berarti Mas saya pelit. Ya nek iso. Ya nek kowe ora cocok ya bubar ora usah dadi anggotaku. Lah wong kok kandhane wangkali ra jamak-jamak. Ya men aku nek karo sinden siji iki jane ora teko seneng ngono. Iya. Lah ngapa? Ya kowe iki senengane sing ngonceki alaku ya kowe kuwi kok. Mboten ngonceki, ngomong apa benere. Ora ngomong apa benere, saiki endi ana dalang nyoga wiyaga latihan nganggo gule kobis. Nek ora cangkemmu ora ana to. Lah nyoto nanti mau bengi ning Wonosobo ana sing bengok-sembung mriklir tong sing kobis. Wah. Loro-loro aku. Ya sesuk rencana diiyakan gawe tong sing kobis. Tak undake sesuk. Hari ulang tahun iki tak undake. Ndake napa? Sesuk-esuk ora ujar ora kaul kanca-kanca kabeh mampir pom bensin. Ayo. Kok pom bensin? Anggemu kan mampir rumah makan. Ambo tak nggo mangan dhewe. Mampir pom bensin nguyuh bareng-bareng. Piye? Ya aja lara ati aku entuk duwe juragan atos ngene iki aja lara ati kok. Nggih nguyuh bareng-bareng nguyuhi sapa? Lho ora atos to cangkeme. Kuwi karo juragane ngono kuwi. Ah ora apa-apa ning sinden tok. Biasane nek ulang tahun niku dipiuri apa-apa ngono lho. Ha iya, Dene mang apa? Jenenge sing ulang tahun lho, tak nendok barang kan ndok tepung terus bareng. Aja, aku wis duwe ndok. Wis ben iki tok wae rasa golek ndok liyane wis iki. Kowe pengen ndok ora yuk? Heh. Pengen ndok. Ndok apa? Nih kok kan ndoke Pak Seno. Duwe napa, Pak? Duwe. Pinten? Loro. Ndok apa loro ki? Ya mengku ora netes-netes tak ngrem ya ora netes-netes. Tak nggo mengkur ya ora netes-netes. Mbuh, iya.
Ayo, piyai loro nembang apa? Wis rasah anu wis pokoke tambah umur iku nek cara aku malah suda umure. Iya. Dadi yo kudu ngati-ati le nggo awak. Iya, kudu ngati-ati le matrapke pas rapungan lan sak piturute. Ngono ya, Mak. Heeh. 47 no. Umurmu 47 kok. Aku yo mbok kok dadi masa mudaku kok gelis banget. Iya. Saiki wis dadi 47. Ning aku tetep rasaku isih 28. Ayo. Mangga. Nggih, enten pamundutan apa, Pak? Oke, rembulan iso apa kowe nyanyi rembulan? Rembulan, aku datang. Iya, iki nek ora nganggo keyboard ora iso. Monggo ta loro kompromi. Napa? Liwong. Sing penting ganteng. Ayo. Nggih, apa yuk? Ngarani apa? Liwong wae. Oh nggih, liwong, Pak. Ya ning nganggo dibawani sing pelok-pelok ngono men kepenak. Liwunge kan liwung lagu-lagu keras sing alus-alusan ya men iso dimindakake para sepuh. Ya. Oh nggih. Kok meneng mawon, Pak? Ora apa-apa. Mikir napa? Heh? Mikir napa? Ya mikir umure saya tuwa kuwi rak ya perlu dipikirkan to. Iya. Rasah dipikir. Cerak yo tambah tua dhewe. Heeh. Wis kudu menep iki. Nek iso. Heeh. Yen wis Madang. jenengan sing udahar napa? Ora wis gawe wis. Rina enggal ratri kang Mung sliramu tanah liya tak tresnani lahir
Dadili yo lemu-lemu joget sing semangat. Yo. Men metu kringete men gajine suda. Wah, cah wedok kok cengele mlenthung kaya sapi. Ndi ta ora duwe cengel kok. Aku mburi kuwi. Cengel ya duwe ning ora mlenthung. Aku kok saking lemumu saking kebangetan kok ya mbok disuda. Iya. Nek nyuda piye? Ayo cak olahraga men gaji iki kobong. Ngono ya, Mak. Nganti ora ketok dhisik ngarep dhisik mburi. Ya ketok, masa ya ora iso bedake ngarep mburi. Ayo daging kabeh kok. Iya. Ya mesti ana bedane. Ya mbuh bedane kono apa iki. Bedane apa ya? Dadili wong atiku. Ya. Atin jak omong cerewet bae. Ya, mangga ya. Wong wedok panganane kroto ya wis ngono. Kroto kaya manuk. Ayo. Yo. Sing apa? Iki nek bantere kangene arep joget piye? Mas Susu Den kau? Kok Mas Susu Den kok piye? Aja banter-banter, Mas. Ya. Alon-alon wae. Kowe seneng sing banter apa piye? Kewan lek ngubahke. Aja kebanteran. Soale arep banter latihan sikik ya. Ayo saking semangate sing ngendang kok ya. Lah nggih, kataan weruh sing lemu-lemu ngene iki dadi ben semangat karepe nang sing lemu ra iso joget. Ya mulane belajar kok ya. Iya, niki nggih belajar. Saka alon sik nggih banter. Mas Denko? Jak omong kok malah. Ya, Karang Jek Enom. Ya. Mangga. Ya sakmene ra apa-apa. Ah ya. Rada penak iki mau. Kamu yang guyu apa ta Mas Denke? Jarene wis pas wis semene iki mau iramane rada penak. Lah piye ta? Kleru boleh omong. Ya ora kok ya pas kok ya Lah bener. ya wis pas ta. Dijogeti ya temonjo. Parjo ngapa Parjo? Ayo. Nanono.
nembokke sinden-sinden sing bekas kenek ngene iki ya. Lah napa? Ana bengol, "Yau, yau." Nganti suarane sing nendang ketutupan. Semangat sayang semangate. Nggih, bener ya semangat ya pancen kudu semangat. Iya. Ya. Matur suwun. Ya. Wis diaturake liwung lan lagu-lagu sing padha disuwun karo bapak-bapak sing padha lenggahno. Ya. Karo para pemuda-pemuda Karang Taruna ya wis diaturake. Ya mau ana sing nyuwun rembulan. Kuwi nek nggon nganggo gamelan tok pancen ora iso diunekake mergo ora kabeh lagu iso mlebu ning nggon gamelan kono. Ya. Ora nggawa keyboard kowe, ora nggawa sing ngibot abrak bis. Iya. Ngawur wis senengane ora sing ngibot isih melek ngethuk ngono kok. Iya. Ayo diteruske dhisik, Mak. Wis jam 1 kurang. Mengko ndak kesuwen ya ora prayoga wong mangan kuwi wangune ya ming 2 piring, nek 3 piring ya ora prayoga. Nek kewowogen ya ora apik. Mula apa-apa sak madya wae no. Ya. Muga-muga Mas Imam Mahdi pinaringana enggal saras ya. Lan pinaringana dadi bocah ingkang ngabekti karo wong tuwa, dadi bocah ingkang ngabekti karo masyarakat, syukur bagi sesuk dewasane iso ngabekti marang nusa bangsa. Wis sing dijaluk iya. Ayo no, yo tak derekke. Gantane kang kembang kadung mewah kembang menor kang esmarum. Wancine gara-gara jam kula nedahaken jam 2 langkung gangsal menit. Mboten dados menapa wasipun mangke dumugi titi wancinipun purna anggenipun gelar larampan sedalu menika. Nah, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Utamanipun panjenengan Bapak Ariyanto lan ibu anggenipun sampun kepareng inggih menika ngislamaken ingkang putra nak Mas Imam Mahdi, putra Bapak Ariyanto Ibu Muryati wonten ing dusun Karang RT 01 RW 13 Karangsari Jatiyoso Karanganyar Surakarta. Kasuwun matur sembah nuwun nganti arep tak waca kabeh. Iki undangane. Sembah nuwun. Wah, wis mau ana campur sari Revansa saka Wonogiri. Lan dalu menika kula sak rombongan kepareng sowan ngaturaken pasugatan upami wonten kirangipun nyuwun samudra pangaksami. Wonten dereng saged damel pemarem penggalipun para lenggah kula ingkang nyuwunaken pangapunten kanca-kanca lan kula pribadi. Jenyatanipun kasagedanipun menungsa menika namung winates. Tur mboten saged ajeg kadang kala ya iso gawe pemarem, kadang kala iso ora, ngono iki gumantung karo mute dhewe-dhewe. Matur suwun, matur suwun. Wah. Ya mbok menawa ya lereng gunung nek ora kleru ya lereng gunung mriki Mas nggih. Lereng Gunung Lawu. Nek ora kleru mau bengi ya bar di nai hawa adem saiki urung entuk panas wis. Dinai hawa adem meneh. Ayo besok tekan omah Dede. Supaya anget awake. Matur suwun tanpa pamit. Ning nong nembang. Sing dinteni ya apa nek ora wingi dolan endi Mas? Ya aduh. Ning
minggu tone mangga Gajai ana ontane ana monyo-monyo ana sasat kewan apa-apa ana pengen raon ana kandulane pengen jajak daerah kuciwa cacile putra-putri asing kelas bocah pisan dino minggu ayo gembira loka oh wingi dolanan di mas gembira dina minggu tanes ayo kakung apa putri nderek kula mboten ngarani dina minggu tone gajahe ana ontane ana munyu-munyu ana sakewan apa-apa ana pengen raon ana kandulane ana mungkin langsing telas bocah pisan dino minggu ayo neng gembira lagu iki populer tenan wingi dolan endi Mas anggembira loka ming sak ukara kaya ngono iki iso nganti padha kedanan karo lagu Bira Loka ane nek ora kancaku Mas Solikin tanggal lamun iso gawe huru-hara kaya ngono coba iso mikir liyane apa ora nek ora iso ya pancen buntet pikirane ini yang mikir kaya ngono kuwi ya ora gampang Dik ngono kuwi spontan kadang kala nek dikarang malah sok ora dadi wingi dolan endi Mas neng Gembira Loka dina minggu tone gajahe ana untane ana munyo-munyo ana sasat kewan apa-apa ana kula nyuwun swara putri ning Putri Cok kakunge mboten sah tumut kakunge teng griya Putri Cok wingi dolan endi Mas neng Gembira Loka dina minggu tone gajahe ana untane ana lan sak piturutipun pokoke Putri Cok sing kakung leren 1 2 3 ya wingi dolanan di mas neng Gembira Loka dina minggu tone gajahe ana ontane ana bunga-bunga ana sasat kewan apa-apa ana pengen raon ana pandulane ana pengen jajan cekak era kuciwa capile muda-mudi langsing tilas bocah pisan dina minggu akhire Gembira Loka sinden 8 ya kompak kabeh urung ana sing merem mripate kabeh do iso melek kabeh matur sembah nuwun kanca-kanca penabuh sing panggonge persegi 4 nganti do uyuk-uyukan penabuh nganti sing ngiter barang nganti ditumpangke tembok saking nggone ya ora apa-apa saanane le maringi papan panjenengan Pak Ariyanto monggo kanca penabuh wingi dolanan ndi Mas neng Gembira Loka dina luwih semangat aja kuwatir esuk bareng-bareng mampir pom 1 2 3 ya
dolanan ibu ning gembira loka dina minggu toreng gajahe ana ontane ana uyuh-uyuh ana sasakewan apa-apa ana pengen raon ana bandulane ana pengen jajan cekane aku jiwa takile mudi lan telas bocah pisan dina minggu ayo ning gembira loka. Wah, aku seneng nek do semangat ngene iki aku seneng tenan. Mayang ki ya dadine ya dadi semangat. Nek kanca-kanca ki do ngomong wis ora gelem ki dadine kaya mambengi barang kae. Lajel barang metu ki mergo aku saking bingunge. Nek isih do gelem ngomong ngene iki rasane engko tekan bubar ki isih kaya duwe kanca nyambut gawe. Monggo saiki diselang-seling supaya kompak kaya dilatih meneh. Nek tanganku ngene wedok, ingat, nek tanganku ngene wedok ya. Nek tanganku munggah wedok. Dadi kandhani kanca-kancane kuwi. Nek tanganku ngene sing muni sing wedok. Nek tanganku ngene lanang. Dadi eling-eling ya. Ora do tukang takon dhewe lho. Begitu aku set langsung ngene ngono, wedok. Nek ngene langsung lanang. 1 2 3 ya. Wedok. Wingi dolan endi ora wedok. Wis ngerti kok. Ora do kaya ngono jewewek ngono genah wedok. Iya aku le ngabani kleru nding ya. Ngene iki maksude swara wedok ning muni wingi dolan endi ora wedok. Engko nek aku ngene terus sing kakung lanang. Wis ngerti nek ngene iki genah lanang. Wong wis kenane ngene kok kena lanang. Yo 1 2 3 ya. Wingi dolan endi Mas ning gembira loka dina minggu toreng gajahe ana ontane ana munyuk-munyuk ana sasakewan apa-apa ana pengen praon ana bandulane ana pengen jajan cekake ra kuciwa cilik muda-mudi lan sing tilas bocah pisan dina minggu ayo ning gembira loka. Penak to mayar to. Jane apa-apa ki nek sak rasa iki mesti kompak. Pengrawit sinden iki anggere dijak bat-batan ngene iki iso kompak kuwi berarti le nabuh kalau nyinden iki isih rasa rasa. Nek wis ora iso kompak, mbok dikapak-kapakno tetep nembang apa-apa ya ora penak. Mesti saling menjatuhkan, saling jegal-jegalan. Coba saiki nek tak kethoki sing luwe apa jenenge iki cepet. Sing luwe cendak. 1 2 3 ya. Wingi dolan endi Mas ning gembira loka dina minggu toreng gajahe ana ontane ana uyuh-uyuh ana sasakewan apa-apa ana pengen raon ana bandulane ana pengen jajan cekake ra kuciwa cah cilik muda-mudi lan sing tilas bocah pisan dina minggu ayo ning gembira loka. Jos tenan. Tetep tak silikke meneh. Ben. Ha isih gegeden kok. Ora tak silikke ndak tuman wae. 1 2 3 ya. wingi dolan endi ning gembira loka dina minggu gajahe ontane uyuh-uyuh Sasakewan apa-apa pengiran bandulane pengen Bubar. Rumeng waton ana. Kopine ana. Ayo wis ngapur ming ana wae. Wani wae aku. Ora wani piye ming waetan ana. Ana, nih kasilene. Wah. Ana kok disi. Kakak njur ming ngawur-awuran. Ana neno. Mangga, yuk cara Mataram. Sandangane nganggo mondolan, nganggo surjan kok ndak do dirasani. Ya
ora ketang sedilo-sedilo gandeng memperlihatkan jati diri kita bahwa kita itu dari Ngayogyakarta. Perkara sing ngagungan hajat ngersake nganggo keprak cara Surakarta. Ayo dituruti ning yojane aja ditinggal. Mangga. Sikilku ki mbuh kok mbiyen. Nggo ngeprak Solo ya gelem, nggo ngeprak Yojo ya gelem, nggo jepit Cempala ya gelem. Iki lho. Ora jepit to senengane ora. Ya. Mangga. Nano Yasu ra sura kok ada ora Petro Kang langsung menghadap Bapak. Wah ya syukur. Ora melu gara-gara Petro absen. Ora melu gara-gara ora. Mau wis tak eret-eret rene. Ane kok ora kaya ora ngerti kemliwere Petro. Engko nek perkara Petro wis tak critani mengko. Iki wancine gara-gara ki ora nggo wancine ngrembug lakon. Oh iya. Slentrik sisan. Wong tua kok disenthik ora. Anggepe wong tua ora entuk disenthik apa piye? Wong tua nek ngayal ora disenthik ya tuman wae. Ha iya. Ki mau wis ngaturke ya kuwi lelagon jenenge Sudah Gembira, Gembira Loka. Sudah Gembira dengkulmu melocot ora. Gembira Loka. Aku krungu saka kadoan apik tenan. Iki apa to, anu Rareng? Supitan. Aku nek kelingan ana wong supitan ki mrinding isian. Waduh. Mrinding ki ngopo? Ayo kelingan jaman leku supin biyen jan wis. Ngrekoso. Umure pira biyen supin kowe? 26. Waduh. 26. Heeh, karang sing biyen ki wis ning pulih. Lho. Wah, barang aku ndek bojo ya dipertanyakan. Terus supin meneh aku. Wah, ngeri tenan. Wonge nggawa bendho mingis-mingis kae. Aku wis arep mlayu disikep Pak Duko, bekekeng kae. Terus deleke nggon kayu talenan. Tuak. Medeni ya tenan. Wah, wis ngeri pokoke. Monggo ditambani nganggo madu mingan jan ting clekit. Heeh. Mundak zamane meneh saiki nganggo gunting. Heeh. Mundak zamane mundak taune teknologine saya ampuh. Saiki wis nganggo laser. Wah, nganggo lamun disorot kae wis apik dhewe. Sesuk taun 2030 kuwi rencana ana mundak zamane meneh. Wong supit rasa di laser. Diapake? Dipistol saka kadoan. Tuwar. Wah, ilang apa-apane. Ilang apa-apane piye? Ya muga-muga bocah sing supit ki bisa dadi bocah sing migunani tumraping wong tuwa reng. Ha iya. Mergo kuwi penting. Heeh. Migunani tumraping masyarakat, migunani tumraping bebrayan agung, bebrayan gedhe, syukur bake migunani negara. Amin. Sebab bocah ngene iki supite sukses sekolah karo bapane piyai sing mampu, sekolah sing nganti dhuwur, bocahe demenakake, tata kramane genep, unggah-ungguhe genep, dadi bocah pinter. Wah, asli wis to. Derajat pangkat ki karo nunggu. Kaya anakku sing barep sing lanang, sing barep kae. Ora gleleng saiki ning Polres. Waduh. Kok ora tau ngerti le piket aku. Ah wong kecekel kok. Rumangsamu piket apa?
Kecekel. Lah kok nalare piye? Ya tak lebokke ning perguruan tinggi ki njukuk apa le? Ya engko saanane, Pak. Sidane njukuk komputer loro. Wo. Kecekel saiki. Wah ya wis ra apa-apa nggo pengajaran. Ya wis syukur. Rang, apa Kang? Iki dasare wulan Agustus ta iki? Ah iya. Iki bangsane awake dhewe duwe gawe sing wajib setiap warga negara sing ber-KTP Indonesia iki ngerti Agustus iki ya kuwi hari kemerdekaan bangsane awake dhewe sing kaping 74. Ayo diunekke lagune. Lagu apa? Lho, 45 lho. Kalau kaya genderane ku mlebet kowe ku paham ora kowe? Ngerti. Wah, cah seni ora ngerti 45. Ngerti ming 76. Sekarang ku ya enak ya adake. Ora anggepe sampenake dhewe. Wah, kudune ngerti 45 iki lagu wajib sing wajib diunekke. Heeh. Monggo kanca-kanca wis sumadya, kanca-kanca selalu siap setiap saat. Pokoke reksona. Kok reksona ya? Setia setiap saat. Semangsa didhawuhi iki mengkari nuthuk. Wah iya. Ya coba kayak apa? Ya, muni Mas, monggo. Lagu 45. Sindene Rambana apa ku? Rambate Ratahayu. Lupis kontul baris. Kontul kok baris ya? Embuh. Kontul kae ngopo nek ngadeg kok sikile dangkat siji? Apa manuk apa? Manuk kontul kae. Kae ya wis ciri khase kaya ngono kuwi. Manuk kontul kae nek sikile diangkat siji iki sebabe apa? Ciri khase ngono kuwi goblok. Diangkat kabeh ambruk. Wah. Ada? Iya. Ya edian tenan. Tak tunyo lho reng ora mentake aku ora. Aku ki mengiyakan kok. Mangga. Rambate ya. Lupis kontul baris. Lupis kontul baris. Racikan iki mau rong kompak. Ngono kuwi rong kompak. So ditandani. Iya. Nek ora kena ditandani ya dilondrekke sun. Rambate rata. Lanang apa wedok, Kang? Padha wae. Men gemantung tangane. Nek ngene wedok. Wis mau tutuk kowe ngece kowe ya ta. Kaya genti ngece aku kowe. Nang ngene wedok, nang ngene lanang. Mbok ganti. Ayo ben aku sing anu ra
kakung ya. Kakung. Jam pira ta iki? Weh, mulane kok tak sawangi ana sing beda. Bagong teko kok kerap-kerip. Waduh, jame anyar. Ngoyombangane dienggo diceceh, ora ana gunane rak dicentelke to. Ah iya, ya syukur. Le tuku pira? Le tuku pira? Murah iki, 2.000. Lho. Kok 2.000? Iki menglentokne nglempar bola kok. Oh. Nggon tontonan kaya aku muncalke bal mlebu ning nggon jam. Aku entuk jam. Wah. Cocoke karo nggon aku saiki nggon aku 2:30. Ngawur. Mbok ngerti wektu. Menamu sampira? 6 ngono. Nek kuwi ora blandang, nek kuwi rusak nek kuwi. Ben gantine jarum dodoman. Jarum dondom. Monggo. Rambate rata kakung, wolo bes jleng ping 3. Ya. Rambate rata hayu. Mamuji merah hayu. Tembange cara mbiyen karyane sapa? Ki Nartasabda. Kalau kae kenterane ku mlebetang awe-awe abang putih sang diwarnai ku lambang sejatine negara kita wis merdeka kang adhedhasar Pancasila. Kok kowe memen dono ki piye? Nek kowe nyata apal iso dawuh setiap aku nembang aku mandeg langsung tok saut. Siap. Wadak kowe ora. Siap nyaut, siap. Kalau kae kenterane ku mlebetang awe-awe abang putih sang diwarna. Piye maksude? Jare kok nyaut. Sing disaut ki tembange on bloon. Tembange, misale ngene iki. Kalau kae kenterane aku mandeg kowe langsung muni, ku mlebetang awe-awe. Ngono, ora kok nyaut aku. Paham. Kalau kae endi? Kenderane. Oh, entuk encon goblok iki wegah aku. Kalau kae kenderane kumlebetang awe-awe. Nek tembang iki tembang sing cepet, ora sanggah takku dicengkok. Oh iya, iki tembang Mars. Mars ki ngerti ra? Mars ki planet ngembleki sirahmu ki apa piye? Mars ki ukara cepet karo kae kenterane ku mlebetang ngono. Oh iya, cepet iki, cepet. Karo kae kenterane ku mlebetang awe-awe. Pamputé sang iku nawa sejatine. Nganggo cengkok, nganggo nada. Aku gareng nek nganggo gajul barang ngono kuwi. Wong mung gara-gara sedirae kok nganggo gajul barang. Kowe soalé goblok banget. Kalau kae kenterane ku mlebetang awe-awe. Cocok. Abang putih sang diwarna iku lambang sejatine. Sip. Negara kita. Negarane sapa? Wis merdeka kang adhedhasar Pancasila. Dumadi kalaning tanggal 17 Agustus sasine nuju taun 1904. Lho. Kok kurang ya, Reng? Coba baleni. Nuju taun 1940. Lho. Kok sudah meneh? Coba baleni. Nuju taun 1900. Lho, iki sudah oke banget iki. Ngene ya, Kang, ngene ya. Munggah iki kurang. Nuju tahun 1900 tos munggah iki 100. Wah berarti nek 1000 medun. Nadane nuju tahun 1945. Iya bagus. Lanjute Marsudi nuntun asu. Ayo padha dilotes.
dilotes. Marsudi mreh rahayu. Marsudi mreh rahayu. Holobes? Hah? Holobes? Aku nang nggo bes. Holobes kontol baris. Holobes kontol baris. Tumandang bareng maju. Tuwake. Apa to cakepane apa to? Tumandang bareng maju, Tunggal tekad ra kok trupake. Tunggal tekad ra ayo merdeka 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 bumi kelahiranku merdeka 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 wis tetap wah nyiyep ya cocok galo kae kendhe wah pokoke apik nek tembangku wis rasa digagas pokoke apik kok ngobarkan semangat heeh ora usah nggawa rek nembangku wis kobar-kobar caidan ayo karo nembang sing alusan kaya mau sing alusan kok ora ana rumangsane ora diaturake lho truk ngene ndi truk angene nang kene iki nek biasane gara-gara nganggo Petruk iki sok nyuwara Petruk dhewe. Ngomong-ngomong iki mau. Iki mau aku sing muni. Nyuwun. Ya. Rasa sing angel-angel tur sing kepenak. Iya. Sintom parisana. Banter, sero, kleru. Apa aku iso njaluk? Sintom parisana. Sinom pari jotha. Oh. Hurufe. Heeh. Hurufe terpindah-pindah. Ha iya. Soale kan aku kulino ngomong ngono soale. Ayo gek tangi, kemile dilemput. Kemule dilempit, ora kok kemile dilemput. Ya kae kewinastan Gunung Merapu karo Merbabi. Merapi ro merbabu kok merapu ro merbabi ra. Sapa sing arep kepareng nyinom parijata? Aku tak nyuwun suarane. Sapa iki sing urung nembang ki ya? Prastiwi iki nang ndi kok rumangsangku ana sing kenal ya? Ha dhewe kejaba nyinden yo melu kol kampus barang kuwi. Bis-bis jurusan ngendi-endi iki dimene mbangane nganggur nang omah. Ngondek turi. Heeh. Ya. Mbak Ayu weh, aku nek sing alus-alusan klasik-klasikan ki nek suarane ora. Yo. 3:15. Walah, saiki rendet. Iki jam 2:30 kliwat kok 3:15. 3:15 ki angkane jarume dawa nang ndi? 30. Wah. Ono kok tuku jam. Nek angkane jarume cilik neng angka 2. Heeh. Terus jarume gedhe neng angka 30, neng angka 30 ki jam pira? 10:30. Goblok ta? Goblok ora ngerti hitungan kok tuku jam. Aku ki mung manut suwanane. Engko ora dilongkas nyuwara. Oh. Iki 3:30 iki. Wah ya cocok. Ya. Seniman sing wadon seniwati ayane wah karo goleren ya kok. janji sabar aja naga susu Kabeh
sajene iki cakepan girong iki mesti mengku pitutur. Ki mau apa iki? Janji sabar, aja kesusu sawahe jembar-jembar, marine lemu-lemu. Oh. Janji sabar. Aja kesusu sawahe jembar-jembar. Susune lemu-lemu. Setan lan kowe iki. Meneng ta iki cakepan iki. Yo ya yo. Wes. Kalau menjing nganti mendrep. Ya. Gusti kang peparing wis direnovasi. Ora ngerti sinom jaman biyen. Eleng kodhok ijo mlebu jaring mengono kuwi. Saiki wis diganti direnovasi kudu eling mang peparing. Mergo wong urip ana donya iki nek ora eling karo sing peparing kuwi bakale cilaka. Weh, ngono ya, Kang. Kaya urip nang alam padang iki nek dadi lakon wis to. Karo sing gawe urip ki mesti dicekel. Wis ora sapa wae iki kaya nggon wayang iki wayang ki nek urung dadi lakon mbok dijendrek-jendrek disungging apik kan nek ora dadi lakon sing ora dicekel dalange. Nek lagi dadi lakon arep mung buta terong kae tetep dicekel-cekel ro dalange. Padha karo wong urip ki nek dadi lakon dicekel karo sing kuwasa. Oh pengen dadi lakon ye. Ye tak cekelke polisi. Kok sing apik nek ngomong wis tau ya kowe. Wis tau. Mampir-mampir iki tuladane apa, Gong? Wong nek silaturahmi kuwi iki bakal akeh sedulure kuwi mujudake suwijining ibadah. Mampir, Mas, monggo mampir. Bir mampir apa sida apa ora? Aku arep silaturahmi apa ora? Silaturahmi apa ora? Arep silaturahmi iki bisikan yang baik, tidak silaturahmi kuwi bisikan sing ora apik. Edian tenan. Bagong wis ngarani. Jenengku mung perlambang kok. Bagong saka huruf B A G O N G. B. Bahwasanya orangnya sederhana. A. Akulah yang selalu menghibur para teman-temanku. G. Ginilah keadaanku sebenarnya. O. Olah suara, olah tetembangan, olah budaya yang menjadi keahlian Bagong. N. Nasionalisme saya orangnya. G. Ginilah orangnya. G kok meng ginilah. Nek krungu Mas Bagyo muring-muring lho iki iblis ah kae. Gareng Semarang. Ya, maka
ning donya sing abot dhewe mung 3, harta, tahta, wanita. Mulane ana gerongan bejane kambil, tegane kambil gading, bejane sing lagi nyanding nanging kudu eling. Nyandinga kaya ngapa piyayi ayu tetep kudu eling. Nek wis duwe sing wis duwe garwa. Sing duwe garwa, duwe putra kudu eling karo putrane karo garwane. Ngono ya, Gong. Wah, aku barang umur 47 rada apik omonganku lah ya. Kamu ndak setahun nek kok ndur kaya wis malik grimbyang. Wis biasane wae, Gong. Oh ya nek iso aja eling. Kon ndur aja eling ora. Mangga bacet. Enak. Ya. Sinom Parijata isih ana sing kepareng nyuwun iki mau, Gong. Apa? Banyumasan ya diaturake Raden Arya Werkutara. Nyata lamun satriya Njodipati sing nyekar Mbak Rido. Ya kaya apa Mbak Rido? Rasah mandap ning kono wae rasa wis bengi. Mandane esuk ora apa-apa ya, Pak? Ora apa-apa. Mandar ngisuk ora apa-apa. Wong endi? Wong Majenang. Oh, Cilacap. Satria Madangkara Njodipati. Madangkara iki Brahma Adian Serat Jiwa. Wah, kowe iki hafal to, Dok? Aku mbiyen seneng banget nganti kamarku tak tempeli Brahma. Wah, ayo sanget. Isih kelingan ku jaman lekak raina. Adine Brahma kuwi mentile kuwi? Heeh. Mantili kuwi. Bojone Brahma kuwi Hanum. Wah, bener kowe jan kowe pecinta. Wah, aku anggere jam 10 awan kan nang omah nyetel radio. Ya mbiyen yo parang top tenan ya. Wah iya. Ayo engko bahan. Nyata lamun satriya Njodipati dong ngrasa prakosa kok pragoto wis mau prakosa kakung wah sing kaya apik tenan iki mah ora sengaja kon baleni ra iso kok ngerti kowe ya godhok wae. Wah, iki entek-entek nek kulino mlecet-mlecet ke malah kepleset dhewe aku. Godhek wak simbar
Jaya ning dodo. Dada iki dadi jajah. Oh, cara Banyumas. Berarti nek Anda dadi anja. Ora. Ya tetep wae. Yen ngandika gereng Pindah gundul guntur. Kaya nek greng-greng klebon gundul. Ora. Guntur gundul. Wah, pecah siramu wis cerewet bae kok. pindah Aja tak pikir aja. Paling nyong iki nek omong bukan yang melu-melu gundul kok yang ini. guntur. Ja gundul. Guntur Dasar satria prawira dimeja. dasar Wah, cengkok satria prawira siar. Rama Eling eling kula eling ayo sindan liyane gerong gayongke digumyake. Iki bakule wedi iki kon gerong iki. Pas sindan kok dunake bakule wedi ora. Ha iki nek ora nyindan golek wedi iki. Ya wis ben ta. Yo, mangga. gunungane Senapati
neno nano neno ora tekan ngisor ya Depa-depek wong seneng tenis jenang beras bubune katukaran jenang beras bubune katukaran neno turung marep wong seneng kurang kebuke suling tayak padha ngalih cinakingan suling tayak padha ngalih cinakingan rama gayang ta nek Banyumasan ki jan kaya wong ngunggahke gendheng ayo penak karang apa-apa ki nek ditandangi barengan ki rasane kaya marem nang ati ya. Oh iya. Reng, apa? Ki kowe nek tak kabari kowe aja kaget. Apa? Reng, apa? Aja nangis sik. Wong urung tak kabari kok wis nangis. Apa? Aja tok kabarki ning aku, kabarno ning bapak. Nek tok kabarki ning bapak malah bapakku gandang ngrampungke. Nek tok kabarki ning aku malah ora iso maro bapak. Lah kowe iki anak tuwa. Anak tuwa ning aku ki nek kono maro bapak ki engko mesti seling surup. Wong laire padha karo aku, pasarane padha ngono ming kantil-kantilan iki biasa karo bapak. Ya wis engko tak omong karo bapak sing penting Adik, sowan ngersane bapak iki mergo ana bab lelakon sing ngembet karo adimu. Sapa? Petro. Petro ngapa? Petro mau perang karo Prabu Baladewa. Kena nenggala Petro mbuh mati mbuh urip. Petro kena nenggala? Ora. Alhamdulillah. Wah ketoke ngono ning jebul asline wis sengit karo Petro. Ben bocah wani karo wong tuwa mbok semen. Yo sowan yo, yo disowani yo. Ayo. Janeng yaning kaloka kadi langit mambang pantepan
wasulan pamaneka lintang tulya kusuma yana sumawur Kalang Wanaglara Bandhan Muncar